apa kek lagi kok mau numpak numpak sinten nih kok nyolo wedi mongga ya kalau mikir anu nih mas panuwun nggih Pakde Kirun nggih sembah nggih nggih Pakde Gayeng nggih leres sembah nuwun kula nuwun monggo Pakde Kirun nggih sembah nuwun nggih nuwun sewu menika Pakde Gayeng nggih nggih sembah nuwun pun to ben sak karepe. Lah nom, tak jamin genep sak jam anyang-anyangen. Kene kono, kene kono. Sampun. Iki rak sik ngene ngene. Ah. Wis emut to? Dek emut jo kasmo. Niku ludruk. Jenengan niku lali karo. Jo. Oh alah, ponakan jenengan Jo. Jo Carban nggih kenggene Jamil Jamil gedung DPR nggih Jo Klitik nggih niku lak jenenge jenengmu kok padha karo gedung DPR kene Sami Wilujeng Lujeng Mas Gas Kuarasa Wilujeng alhamdulillah pangestunipun dangu mboten panggih nggih kula kuwangen lho kali kula nggih ngoten lho jenengan suwirare niku pinten-pinten dina kula lak mboten mulane to penyan lak tase menapa paringi panjang yuswa alhamdulillah kula dene Salaman pisan. Salamane pisan ra ya wis. Lah wong jenenge kangen niku lak ora kena dibendung to. Salamane kangenku tanpa upama. Kula ngriki siji ngertake kawontenan Pakde Kirun, kawontenan Pakde Gayeng. Wilujeng, sawangsulipun. Nggih, dawuh sami-sami Wiludes. Pakde Kirun, nggih. Kula ngriki enten sesulih saking nyandipun Pak Didi. Panjenengan pinangka duta saking Pak Didi utusan nggih. Pak Didi dawuh bilih kula kapure sowan wonten dalemipun Pak De Kirun. Nggih. Sowan ngene Pak De Gayeng. Nggih. Pondene Pak Didi sampun sasmita ing samangke panggih Pak De Kirun kapure nyampeaken aturipun Pak Didi. Nggih. Mawi Pak Didik mangke mboten saged sowan wonten mriki piyambak namung saged nderek kirim donga dumateng panjenengan kekalih. Nggih. Kok kirim kirim doa to? Donga seger kewarasan kangge Pak Didik. Pak Didik nggih. Pak Didik kala wau meling dumateng kula. Nggih. Wasipun. Nggih. Pak Didik meling wose Pak Didik. Nggih. Apa to mau lari ya? Pak Didik menika lak kagungan Pak Didik. Pak Didik nggih. Putri nggih. Niki ajeng dipun plamir. Kayak tembok diplamir. Nika lho Pak Dik. Pripun? Mas. Omonganmu ki runtut ning gurine ki angel. Jenengan niku mboten paham. Kok diplamir? Maksud kula niku Pak Didik niku duwe anak wedok terus dilungguhke lah terus digurak wong akeh nika lho. Oh wis ngerti. Pripun? Nggih. Maune nang mall. Teng mall nggih. Nyolong katrok. Terus dilungguhke. Lah digurak niku mawon. Selestika. Lah keterangan lu sing jelas. Maksud lu ngeten lho Pak Didik. Piye? Pak Didik niku lak mlengle jok liti. Niku liyane Pak Didik gak enek. Lah wong sing duwe gawe Pak Didik, Le, suwana nggone Pak Demu Kirun. Ha, iki kok ngarep sik. Bene ling, bene. Ah, urut. Engko nek wis kok kono kowe ketemu karo Pak Demu, terus kowe kandha, yen aku karo anakku iki arepe diplamir. Arepe nek wong dayoh. Arepe nek wong dayoh antarane wong lanang-lanang tok. Pendaftaran tentara. Pak Didik napa anu penerimaan angkatan darat jenengan lo catam napa sing lanang-lanang tok. Ngeten lho, ngeten. Lanang wong lanang teko niku
karo nggawa wong tuwek sitok. Wong tuwek sitok kon munggo ning kono. Nggih. Wong papat. Wong papat. 4-1 kuwi. Lah wong tuwek kuwi mau sing kon gelarne karpet. Mboten ngoten. Kon golekne aqua bareng ngono kuwi. Kaya lho. Omonganmu kok anu. Anake lak wedok. Anake Pak Didi wedok. Wedok. Lah terus enten dayoh lanang, lah niku rembukan petung, petung aku anak wedok, kali anak wedok, lah, sing dirembuk niku napa? Rembuk? Napa sing dirembuk? Napa Pak De? Apa ya? Sing dir, maksud lo ngeten lo Pak De, lo kira dong? Iki nyambung kali awak De ngobrol, niku. Anake Pak Didi wedok. Anake Pak Didi wedok. Enten wong lanang teko, mara dayung rembug. Nah, beto gawan. Nah, kuwi lho. Oh, beto gawan. Kan awake dhewe wae. Wis candak. Napa Pak Didi? Pak Didi ki anake wedok. Enek wong lanang gowo gawan. Gawan, mara. Sing teko roh kula jenenge. Sinten Pak Didi? Yo ki Bagong nyawak ne manuk. Lah. Gawane iki kurungan niku lho, manuk niku. Ngeten-ngeten. Miturut Sasmita niku lho, petungan rembuk lamaran-lamaran. Lamaran to. Ngono ke elmu. Alah ya ampun, Pak Didi saiki iki nampa CPNS. Gatukne anake wedok kalih wong lanang niku lho. Oh. Anake wedok niku dientukke wong lanang terus didu. Oh. Didu ping ngono ora didu dijodhokne. Nangke to nek lanang karo wedok nek mboten didu ya Pak nih kok iso. Walah. Tasih enten musuh sanes mboten. Badhe nyuwun napa? Pokoke Pak Didik mboten saged suwan. Nggih. Kula mitangka sesulih saking Pak Didik. Nggih napa niku? Nek mboten salah Rebo Legi Kemis Sengak niku. Rebo Legi Kemis Sengak. Malam jemaah mulut bingung nih wong lawang kula ki ya ora weruh petung dina mangke kapan saiki apa sesuk ngono kan sareng ta pondene kula nggih kedah kalih panjenengan kalih Pakde kalih Pakde kulo nggih nggih sesepuh tembung tuwek mergo teng rika sing disepuhke panjenengan nggih pun jelas nggih jelas nggih mpun nganti mbleset ora jame mpun mesti dinane mpun temu nggih niki bareng jenengan to ayo ayo Pak Dayung nggih lamaran lamaran tibane